Matur sembah nuwun tanpa pepindhan yana. Ya. Awak dhewe sowan ana ing lapangan Sendangadi Melati Sleman kene. Ya, ana ing Jalan Magelang. Ya. Acarane apa? Adicara ya kuwi merti bumi pedukuhan. Oh iya. Merti bumi pedukuhan. Iya. Awak dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ya krana rawuhe panjenengane Ibu Wakil Bupati ya sing karo mau wis paring pangandikan panjenengane Bapak anggota DPRD Haji Kuswanto SIP ya iki sing wis kulino awake dhewe nok ya Ketua Komisi DPRD DIY fraksi PDIP ya Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Sleman panjenengane Bapak Haye Aji Wulantoro SHM Hum Y. Gustan Ganda ST Komisi DPRD Sleman, anggota DPRD Kabupaten Sleman wilayah Kecamatan Melati, lan panjenengane Bapak Muspika saka Kapolsek dan Ramil, lan panjenengane Bapak Camat, ya lan uga Lurah Desa Sendangadi, lan seluruh perangkat Forum Budaya Kecamatan Melati, donatur pengusaha wilayah Melati, dukuh, direktur dan manajemen CU Dharma Bakti ya uga rakeri RT lan RW tokoh masyarakat Semelati no ya mengiki ngadani merti dusun utawa merti bumi pedukuhan ya sing dipandhikani panjenengane Ibu Dukuh ya Pambirat Rudatin Runtik SSN oh iki dadi dukuh wis taun 94 nganti tekan saiki wis 26 taun no oh iya wis SP1 surat peringatan. Oh iya 2008. 17 RT 4 RW dan 684 KK. Oh, lan pengusaha uga warga kabeh padha manunggal tetunggalan manunggal ngadani ya kuwi merti dusun. Ya. Matur sembah nuwun Lan bengi iki sing minangka dadi pemangku hajat ya kuwi panjenengane kelompok subur lan kelompok tani. Ya. Kan uga ketua kelompok subur perkumpulan pecah belah ya aktif di berbagai organisasi sosial yang mengutamakan kecenderungan kesetaraan gender emansipasi perempuan Melati gayam dengan Ibu Widarti Lurah Tlogowadi Melati 2009-2015 ya matur sembah nuwun tanpa pindhan ya mak iya ayo bareng-bareng ngucapake asta kunjuk ngersaning Gusti Ngakarya jagat muga-muga nggone merti dusun iki jumbo karo ngendikane Bapak Ketua Panitia yen ora kleru bisa dadi srana bebarengan nggone nguncupake asta kunjuk ngersaning Gusti sombirat marang Mala Sukerta ingkang tumanduk ana ing papan kene ya nak ya pinaring ana tentrem pinaring ana ayem pinaring ana gangsar samubarange pinaring ana rukun lan uga tansah nampa barokah saha panguwasaning dat kamurweng dat amin apa sing dijangka bisa kasembatan sing digayuh bisa kaleksanan. Ya, pancen bener ya, Mak. Iya. Oh iki eneng bintang tamune no. Ya jumbo karo ning nggon gambar-gambar. Bintang tamune ya kuwi Mbak Mimin, Mbak Apri iki sing kemareng nimbali saka Bapak Lurah Lurah Sendangadi. Ya. Terus ana kuwi sing nimbali urunan para pedagang-pedagang kaki lima. Ora ngawur. Iya saka panitia no. Iya, pancen bener Mak. Iya wah. Bakale dibantu karo Pesinden 2. Iya. Iki jumbo karo iki no. Iya. Sebagai organisasi sosial yang mengutamakan kecenderungan kesetaraan gender. Iya. Dadi ora mbedakake antaraning priya lan wanita. Mula bengi iki sing ditimbali bintang tamu ya udu priya udu wanita no. Iya. Nanging ya nek cara nebit ya plantrangan. Ha iya. Iso dienggo wedok, iso dienggo lanang. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Ayo diwiwiti suka-suka parisuka. Ya. Mangun sukaning mana mumpung para pamirsa akeh sing padha rawuh bengi iki nganti lapangan kaya mengkene mau iki Mbak Mimin, Mbak Apri nganti golek dalan nganti ora iso mlebu biasane sadurunge limbukan wis neng panggung iki mau nganti di apa irit karo Bapak Linmas. Iya. Dadi kaya saka kadohan kaya banci kecekel. Ha iya. Prit ngono wae. Mimin Apri kecekel kae, Mimin Apri kecekel. Iya. Ya.
diaturi supaya jumeneng, masih ana uga supaya jumeneng. Lah iki ra aneh. Iki durung kelakon ya lagi ning Sendang Adi kene. Masih ana ki ya kelep dadi bintang taune awake dhewe. Iya. Ning tanpa Mbak Mimin, Mbak Mimin Apri ya sering banget dadi bintang tamune awake dhewe ning tanpa masih ana. Coba wong loro iki engko dicampur telu iki dicampur piye dadine no? Ya. Nek kira-kira ora enak ya digodhog wae enak. Ha iya. Wis ora apa-apa. Supaya katuran jumeneng ndak wektune selak ngoyak. Ya. Monggo Mbak Mimin lan Mbak Apri lan masih ana. Mbak Mimin katuran jumeneng. Masih ana katuran jumeneng. Modar kowe sih. Adi apit plantrangan loro. Nih ora apa-apa. Pake. Kok pake? Mbok sing rada enom sithik. Nom sithik kok pake. Om ngono apa piye ngono lho. Pake. Pake Om. Sepono seprene aku to bendina dibuli kanca-kanca, bendina aku disia-sia. Saiki aku gandeng ling ukir jiwa ragaku ki sampean. Pradul. Saiki piye carane jenengan wong tuwa, paribasan anak polah bapa kepradah. Sopo sing aku? Lah kaget aku. Aku kaget. Saiki aku yo pengayoman karo sapa nek ora karo sampean. Kudu karo sapa? Sampeyan sing ngukir jiwa ragaku. Wis tak ukir. Kejaba kanca-kanca warga laras ya dalange kuwi nek karo aku dak siap banget. Liyane aku ora iso ngukir. Nek kowe mesti tak tatah. Ora kok ukir. Mergo atos. Iya ta. Sapa? Kuwi lho sing mendina sia-sia karo Piye? aku. Dadi kaya ngono. Arep apa kowe arep adul seana apa? Dadi wong tuwa piye kowe iso? Bentengi anakmu wedok ki piye? Natagi wani apa ora? Nataki apa ora? Kowe wong tuaku lho. Lah kowe- Paribasan aku lahir saka uyuhe panjenengan lho. Nek ngantek panjenengan ki ora gelem dadaki. Aku ki cara tau nguyuh ya kok. Wah. Ala becik anakmu ki dihormati mergo sampean ayo wani ngono wae. Sikik, Pak. Sing sabar to lek Men wani. Apa-apa ki nganggo cara supaya piye kowe ora dilagaki ya to. Carane pripun? Kage. Aku wis krasa kok nek Mimin arep adul seana ya aku wis krasa. Mula ya wis tak tataki tenan nek kira-kira Mas Eno. Piye? Mas Eno, Piye? sampean sok ngibuli niku lho. Panjen yo tak sengaja arep apa? Dikerepi mawon. Kok dikerepi? Kowe iki belanono aku, belanani anakmu loro ki maligine aku. Mula alon wae aku dadi mantul e. Belanono aku kage. Tak belani. Piye? Mesti ngelek-elek. Lho, aku ora ngelek-elek, ning kabeh iki fakta. Wong anakmu yo elek tenan kok. Kae jane iki tok dandane kaya ngono kae lanang apa wedok kok kala menjinge munggah medhun. Ha piye lah kowe yo elek tenan e. Lho bapak ra ya tau ngrasake tau ngerti aku lah. Berarti pun jere salah ki ya ning ndeke bapak. Nah. Dhisik le gawe jenengan ki disambi ngopo ngono lho kok iso dadi kaya ngono ki. Apa tok sambi gedruk to, Pak? Ora. Aku gedruk ning tuh ndadi kok. Nggih. Ya Pak ndongake warga Nggih. Nggih. Melati dukuh mriki. Merti dusun. Nggih, Merti merti dusun. dusun ndukuh mlathi. Nggih. Kalian wah menika Napa? kebak. Lho ngapa? Kebak nggih, kebak. Aku lagi ngedeg-degi esuk-esuk. Lah enten apa to? Kaya wong wedok tenan. Nah, wis. Aku dadi omong ki gragap. Ha nek karo iki iso pancal-pancalan. Nek kaya iki kok kaya ya kepiye. Lah jeneng aku lho ki gur sumelang. Kok nek jenengan ngrahapi kula ki engko nek wajane keri neng kene. Aku genteni susu. Apa ayaan? Nggih mugi-mugi merti desa menika Merti dukuh, Pak. Dukuh. Merti dukuh nggih. Nggih, Oh, merti dukuh. dukuh. Nggih. Mlathi. Nggih. Menika saged kalis ing rubeda sambikala Amin. tinebena penyakit. Amin. Nggih. Lan pedhukuan menika sangsaya majeng. Amin. Khususipun pedhukuan Mlathi lan sak kiwa tengenipun. Nah. Umumipun Sendang Adi nggih. Sedang aji. Ingkang asta pusaraning adil Pak Lurah kuwi ora ana liya garwane Bu Lurah. Kok garwane Bu Lurah? Ya Garwane garwane Bu
wakil bupati. Oh, kula garwane Mimin. Wingi aku wis diincim karo wakil bupati pokoknya iso ra iso gelem ra gelem mantasane Widyawati Mimin kudu iso. Dinceng kowe. Dinceng kalih wakil bupati. Ditembak kok kowe biyen. Bedil. Muga-muga guyub rukun warga ya Pak tansaya rumaket. Dados nek masyarakate melu handar-ben iki para punggawa praja, Pak Dukuh, Bu Dukuh, Pak Lurah, punggawa praja kabeh dadi iki ya enteng nyangga. Ale rawuh ning nggon kowe mah budukuh mlathi kok. Oh. Heeh. Wah, arep ketamunan anu budukuh iki. Pun krasa. Krasa to. Mbasan. Kula nuwun, asalamualaikum. Lho, iki kaya daten to aku ngono. Daten. Daten ki sinten? Jebulane kancaku sekolah. Oh, budukuh kok kanca penyanyi sekolah daten menika. Oh, ya sarjana seni kok ya. Nah, aku mula kalah walah ndes. Kok ya iso dadi dukuh. Kok kanca kok ya Kanca kok saiki aku ya ngajeni. Ning nggon kowe rawani kok. Lah kok mboten wonten? Weh ngejak mantan lurah kok mbiyen ki. Lajeng Bu Widarte kuwi lho. Nggih. Ngejak kancaku kuwi. Terus men pamriye ngejak kanca iki mergo wedi napa mergo pripun? Njaluk murah paling daten ki. Ya mboten. Kersane Ora apa-apa. Wong seni kuwi sing penting guyub rukun. Guyub rukun. Mengko rejeki iki ngetutke dhewe rasa ngarani. Soale nek darani nek wangsulan dadi gelut, ya ta? Bener ya. Nek aku sing penting anu angsuran sasi ngarep ki dikon prei rasah ngangsur ngene aku seneng kok, Pak. Lah kok iso ngono? Kowe gagas apa ora? Jobku dibatalke 10 lho, Pak, mergo corona. Hah? Coba nek kendile kon ranggoling nek wong wedok cara aku. Iya wis diterima, Mbak. Kudu ikhlas ra apa-apa. Sesuk mesti entuk ganti wis. Entuk ijole. Niku ora dibatalke, tapi nanti menunggu saat yang tepat yang sudah aman. Ditunda. Berarti nek jope ditunda angsuran ya entuk ditunda. Kudune ngoten lho, kebijakanipun kados ngaten. Lah iku ya paling perlu dipikirkan kuwi. Sekolahnya boleh belajar di rumah lah cara angsuran ra ya kudu leren sik ra apa-apa. Tetep leren. Lah iki ngluwiri debt collector kok nek iki. Ah malah medeni iki rumahku. Terus gandeng penghasilan rono sing kumpul bojo ya dilereni. Ya ora nek ku ya tetep wajib. Lho, bersetuah lho. Ramudeg, salaman wae kudu kon ngene lho. Heeh. Kok diuleng-uleng, ya piye Dedek ya piye nek Ya kan resmi, kondisi sehat. Ale cilaka aku. Lah kok cilaka? Agek mari mah dilereni. Ha to? Lah ayo, jane ngono ki Pak. Anu wedi iki ya etuk, ning aja banget-banget. Biasa wae le nyikapi. Pati, urip, lara, atau sehat iki kabeh paringane Gusti Allah. Nggih. Kabeh mimin matine sok 30 tahun kas. Ya ora Biasane. ketuan. Lho umpamane lho, Oh, lah iya, mulai umpama. kabeh dugi le. Contoh, Mimin pamane 30 tahun kas. Ah. Apri pamane 20 tahun kas. Terus Pak D, Sehono. Sehono ki pamane umpama lho iki. Kok umpama, Umpama iki kaya pamane 10 tahun kas umpamane ya apa 3 tahun kas ngono umpamane 10 tahun kas. umpama. Iya, tahun isih depan. suwe, isih suwe. Kira-kira so isih iso mangkat ning nggonmu. Pamane kaya ngono. Ning kowe kabeh ana aturane. Ah, iya. Mung awake dhewe iki disuwun waspada. Waspada. Waspada sama ketakutan. Janjane beda. ngeten lho, Mbak. Wong kaya Nggih. awak dhewe iki kena flu pirang-pirang, kena virus ki, flu burung, flu Nggih. babi lan SARS. sebagainya. Biyen ya tenang-tenang wae ora apa-apa. Ning gandeng saiki medsos itu luar biasa. Nggih. Setiap orang punya pendapat, lah diunggahke kabeh, marai rasa kuwatir. Rasa kuwatir kuwi mengurangi daya tahan tubuh. Nek daya tahan tubuh kurang, gampang kena Gampang kena virus. penyakit. Mula santai wae ora apa-apa. Santai wae. Iya. Wong Tur kuwi pasrah. ora penyakit mematikan itu hanya 2 sampai 3% kematiannya itu. Kuwi disembuhkan itu bisa. 94% bisa disembuhkan. wong agek masuk angin ya kele ra ono kok ya. Lah iya aja kok masuk angin lagi ndagel lesek ya iso. Aduh, aku tak meneng ae iki. Aku tak ndagel, aku adol ayu, Pak. Aku adol ayu. Adol ayu. Adol ayu. Keturunan ayu. Iya. Aku ning ngono Mbak ya, Pak. Mimin, Nggih. menika wonten pamundutan dipun ruminaken saking Bu Sri Muslimatun. Nggih, Wakil Bupati. Ya. Menika nyuwun caping gunung ingkang nyekar Mbak Apri kalian Mbak Mimin. Nggih. Kalian mangke garwanipun Bu Sri, Pak Daman Huri, Nggih. Lurah Sendangadi nyuwun Sri Uning ingkang nyekar Mbak Tatin. Iya, mangke. Wah,
iya. Cah kuwi kok dadak mangkat barang aku ngono pas. Lah nyapa to wong iki gawan kotak warga pas jaman laras iki kok. dekne ning Kalimantan ra mangkat kaya aku wis dicil ayem lho iki mangkatnya. Lah kok ra mangkat kowe lah cicilane piye nek ra mangkat? Ya karepku tak kon golek lahan liya ngono lho kuwi iki. Aku nek ono siji kuwi jan nek liyane ora masalah. Siji pengaruh membawa dampak buruk kok kuwi. Kaya sengit banget ta ya. Lah nggih to. Pokoknya aku nek pas jatah kuwi akan pindah nggon. Lah, Ngono wae sembuh aku wis Ayo, ra beras pindah. ra menir wis kowe kudu anu. Nang pasar. Nataki Pak Sino iku wedi meneh nataki kuwi saya. Ya engko nek pas Mbak Tatin ngadak kowe pindah ngisor amor manusia sendok kae engko. Joget ning ngarepan. Kowe iki rak kaya ager-ager to engko ben disendok ning kono. Monggo Mbak Apri menika Yes. saking Bu Sri Muslimatur. Sembah nuwun. Elek saking Ibu Sri Muslimatun. Aduh nek ngene tuh lembut. Bu Wakil Bupati ya Bu Lurah iki kok ya kaya ngene malah ibu kaya ing pambuti Bu mboten penyan usul kula ya lah banget. Garek gelem ora. Wong loro kok ya amplope mung siji ya. Iki ora mung layang kok Mas, mung layang. Wis sak karemu. Wong ya nggo cicilan tenan. Diwaca Dumateng Dedek Mimin lho wis cetha to nek Mimin iki jek Endi, timur. Dedek? Lah iki lho. dodok ngono kok. Dari Ibu Sri Muslimatun ngersaken caping Gunung Jengleng saking Ibu Wakil Bupati Sleman Mbak Apri Mbak Mimin kang kasuwun gitu lajeng Pak Daman Huri dan Bapak Lurah ngersaken Sri Huning ingkang maos Mbak Tatin. Lah kok gak maca iki lho ngapain lho? Ayo, sing- Engko sik. Lah kuwi dienggo wong telu berarti wong telu. Lah nggih. Nyami jineng kono. Tiga wong telu ki Wong Lek. telu. aja nganti mambu tangane dek nene. Duwite engko wadahno plastik sing golek. Engko ngrenget. Ora wis ora apane Kok aja ngerenget. Ya Mbak Nggih, Apri. kula ingkang bawa ingkang jengleng Pak Desehono kalih Pak Desukimin. Nah. Aduh sukumen. Ayune kaya ngene kok omongan sukumen. pri Wis tenang no pikirmu men. Nduk aku anakmu nduk. Ayo genduk. Nek cara Alon ya nduk. Iya kok awake dhewe nembeh. Engko ya ana pamundutan Brahman. Ya masuk. Mumpung ana lanange, wah mesti apik engko ya. Mangga ya. Saben bengi Tetrek. leren kok Pak. kok jero basono solo. Saploke iki sepi tenan kok iki. Wes nang kene wae malah. Alah, buri lapangan Denggung iki saiki sepi nyenyet lho, Pri. Ngapa kowe ra sembrono lho kowe Lek? Sembrono. Loh, seniman ini harus tahu peta lokasi loh. Peta tahu bukan berarti harus melakukan. Iya. Survei. Lah kowe nek ora Nek kira-kira rame ya aku melu terjun. Kan ora Lah edian sepi ngono iki. nyenyet kok bisa. Ora aku ya kerep dolan rono. Kancane Oh, iki aja-aja sing wayah petengan bengi-bengi kae Lek. Lek nggo Ora peceki. ngomong. Aku wis mari. Nyawa Oh. Ayo tok. Lady First ya, Pak Lady First wong wedok dhisik ya, Mas. Iya, Ngormati wedok, awakmu. Ledis kowe ora. Aku ndak ndarani wong embiyeh-embiyeh. Gersak mono. Kono dhuwur kono gek sirahe sik. Atek bintang tamu amang-amang nyawa. Ayo dhuwur-dhuwur manggejeng kelok kok mah. Kene le ragat. Nang ngono, Pri. Yo, nang. Kendang mau dleng tak. Kok iki tenan iki? Kebablasan. Wes. Sujokno ra untung ora kena lingkir gambang nek iki mau. Kok ya gur ngono ya. Tungkake pulih dadi lanang. Jebret. Ora pas ora apa-apa. Ora Pancen nek apa-apa. pertama iki ora kulino pas. Coba nek pake sing jengleng kaya ngapa. Alah raga tuwa paling ya timah-timah. Awis mari e. Mari tenan apa ora? Ayo dodok tak mencik. Ini saya. Ngene iki. Aku bintang tamune horor ya. Dok aja nesu aja nangis ya. Aku arep jengleng. Ngene contohnya. Pripun? Yen memajang hamengkara
Lho, sithik tenagane ora akeh ning mentes. Mentes kok. Sing tuwa. Lah nyapa kok sikile kipat-kipat siji iki. Lara ya. Tak omong gitu. Iki kena gula wis. Wis mari, Mas. Mari apa wong nyatane ndondel-ndondel sikile ya pincang kok. Mula sing semangat ora kaya ngono kok arep 3 taun nah. Ana apa? Jenenganku sembrono. Apal karo aku. Anak mresake bareng. Asik. Kembang. Tok terus lanjut. Kembang wae wetan guna Mumbul ayo. Mumbul. Ya. Kejengkelok tenan. Lara ora? Penak ya, Pak. Engko tak pijitin. Jebulane wong wedoke ora kudu halusan, kala-kala ya kudu dikasar kok. Nek upama jenglenge bareng ngono dadi apa ya, Lek? Ya matu bayi lho, Nduk. Lho, jengleng kok metu bayi. Ayo remuk kuwi mau. Pacitan seremi jana hey asik hey Loh, kowe kok maju ki piye? Enak kene. lah enak Kaya dirasake sik wong sing maido. Ya. Kok dhuwur banget to kowe? Ya nggo pemanasan Oh, sik, ritmene iki ana. kok malah kayak wong rondo ya suarane Lah apa? tak tok Klotek. Aku jenglengen to, Pak. Bisa, sabar. Arep memberi. Ya penake pripun anu. Kok masa ndak tantomo, Pak. Aku nek upama dadi si ana wis tak kepruk watu sirahe. Ora tegel ya, Mas. Oh, wis ngerti nggone Wong. barang ndak tak klewong-klewong. Wis elek kemayu. Jane aku ya wis sangu martil. Antil ngono. Nek ya mesake. Urung. Mare aku jarak 2 meter kene ndrodok kok. Drodok rong memangan. Oh, iki mah transite nang mburi engko tak buntel ae kok. Budhuku jatah kula dibuntel nggih, Bu. Mungkin wis do kepyur. panas udan Panas udan, Mbak Mimin, gentenan. Ya. Panas udan. Tetep kretek tetep apa. Mbok wong men dirampungke sak anu padha sik ngono lho. Maaf aku ki tengen nek yaene iki. Men rampung sik, men Iya. kualitas vokale sing maksimali metu sik. Nduk rampungno, Nduk. Panas udan, udan panas aleng-aleng. Ya apa? Capek. Ora kuat. Capinge munggahe telok swara lanang. Capek. Capek. Guna. Mahan jelungup. Suara dalem lho, Pak. Heeh, dalem. Nek api mau bak paton banter aku tebal tipis ana sendal pancingnya Wah, kecekel. nek kowe pancing ya irik. Ya, mangga kanca-kanca. Misowa caping gunung. Ya. Nadyan wadan sarta lanang. Terakhir Seono. Ayo, Pak.
Yo Pak, mampu apa ora? Napasnya tekan toh Pak? Napasnya tekan toh? Angko Perlu sak- napas bantuan Pakmu. Wah. Wah ora iki. Anak ki yo bektiku karo sampean apa nek tak ujo dhuwit sampean yo. Kok sing diawaske kene iki piye lho Pak? Adi papat kowe. Isine kerdo senek ya. Terus piro nek sebelah kerdo senek ki apa? Kerdus nek ya ora iso dibentuk ngono kuwi ya. Teluntuh. Anak wis kulino iso Mas. Kok nek katutan semut terus nyokoti dedek piye? Yo nek nyokoti mung dodo nek golek liyane coba. Nek kene oleh mesake men. Napas bantuan Pakmu. Ya. Kersa. Ya piye lho kok ya. Dek rado. Asline ki wedi apa piye? Amas bantuan iki apa dek rado Ngerti pernapasane gandeng larengane pernapasan iki kaya ngene. Dadi gelem ora kae. Eno maneh banyu Ya iso kung ya Lek. Iso bareng napas bantuan. Urung kelakon kok nek wis kelakon. Iya. Tuwae. Weh. Piye? Mboten. Cek gagah ki deksa tenan kok nek jenengan. Atri iki Apri lambene sok ketrucut. Ketrucut to. Heeh. Tenani kaya wong kesetrum kowe. Dek Jaman berjuang cerkelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi
menggeh-menggeh. Syukur bisa Tenanan ora. Sing iki? tenanan. Oh, kancane kaya ora percaya kowe nembang kuwi. Ya. Syukur ya. syukur kowe. Iki bacotane Dilagokke. cakepane kok sampean iki. Syukur bisa jadi rejo. Matur suwun. Saka Ibu Wakil Bupati iki mau nyuwun samping. Samping gunung. Ampun Ibu. Matur sembah nuwun. Nah karo saka Pak Dampak Bapak anu mau diwaca. Saking Mriko Pak Darman Huri. Darman Huri penyambun Pak Lurah. Ya. Kersakaken Sri Sri Huning. Sri Uning ya diaturke sisan. Nggih. Monggo mergo Pak Daman Huri iki penggemar streaming kok nek wis anu delo terus kundur terus nang omah nyetel streaming. Streaming. Oh iya. Yo Mbak Tatin. Ya. Monggo Mbak Tati. Saya parah iki. Ngayahi loro wis kok ngene tambani semono. Ki nek ra nyante kok ora ambruk iki Mas. Gayane. Ya, iya Tin. Endi ta wonge? Aku kon Iki lho Kaya Pak, kene. gedene sakmene kok ya ora ketok. kene wae ya ora sah rono. Mbak Tatin pripun kabare? Inggih, kabare sae. Tak nggih sehat to? Iya, alhamdulillah jenengan sehat. Sehat ta tambah ayu. Oh, makasih. Nggih Pak, Mbak Tatin tambah ayu to laan? Ayu. Kok ayu? Ayu. Ayu kowe ki. Kok mau muni azu ngono? Ayu. Oh, ayu. Saking ayune dadi ayu ngono. Ayu. Kamu Mbah? Wis Sudah selamat toh? Nggih. Tatin udah selamat. Kowe biyen rak tau dadi yang selamat. Biyen kok ngerti to, Mbah? Ora ngerti aku sadurunge winarah we blas ora ngerti kok. Wis mati ya wonge. Heh? Wis mati. Ah karang musuh kowe ya. Lah ngapa nek musuh aku? Ora apa. Semono ya. Pas ngono lah. Waduh. Lah ngapa lho ya semene ya Agak normal. weruh gagas wis rontok. Lah ngapa? Jelaske. Ora apa. Kowe raja omongan, Nduk. Kok kaya sentimen banget kowe. Nyawang rupane wegah meneh krungu suarane. Mula aku yo aku ki nek nyawang yo kur gegere nek aku. Ngapa lho Lek kowe? Mbak iki? Mimin. Kupinge kok disumpeli kapuk barang iki. Krungu pawartaku sindene Pak Seno ki 15. 15. 15 cacahe. Sing pareng rawuh 8 dina iki. Maksudku nek aku ana ki menungso siji kuwi rasa kon mangkat. Wah, Dilukir liyane. Maksudku ger ngono lho. salahe apa to? Apa penjalukanku ki ngebot-botke Kene warga Pak, laras kene kok Pak. piye? Ak dhewe ndelok Aku ya punya hak. Aku juga punya hak untuk memilih. Maksudnya manungsa siji sapa? Aku udah nyebut jeneng main krasa dhewe. Tak nei Angger dalan wong sing tengah. angger wong sing atine Tenang. wengis. Tak nei dalan tengah. Aku disia-sia lho. Ah iya. Ngertine Nek para-para ki tak- aku atiku sing elek lho. rungokno. Nek Tatin teko, kowe lera menyang. Ya mana-mana aku dadatke sore. Ah ya wis kok. Lah kok Sesuk MOU-ne harus diperjelas. piye? Nek bintang tamu aku Tatin rasa mangkat. Sapa sing ngakon sapa lho? Aku ki ngapa lho karo jenengan aku ora ngapa-ngapa lho. Wis Pak, wis. Kowe ngerti nek aku tidak unekke wong sak alam donya. Sapa sing ngonekke sapa? Dadine jarne aku landhep dengkul, Sing ngomong sapa? pring dilincipi. Oke banget aku keloro-loro. Ketoke sing lincip ora gur pring tok ilek ndekmu kuwi. Lho, aku ki jenengan ora piye-piye. Rasa sok manis kowe. Bareng wong sak alam donya ngece aku, bully aku. Lah ngece piye mergane ngopo? Nyun sewu lho, aku jarene aku ngomong ngene iki. Sik to, sing kuwasa ning kene iki aku. Betul lho, Pak. Kene. Ya lah ngopo? Kula iki jane sak sabar-sabare menungso. Ya kene. Aku nek mung dunekke bak. Gak wis. Kok iya? Dunekke rane tuwa ora apa-apa aku. Nek Seru banget lho. Jane kowe ngopo jane? Ya lelakon seminggu kepungkur. Heeh. Kok ya kuat ya. Lah kula mau ngelingke.
kudunge Tatine ra bener Si, apa si. kula nek bar babakan iku lho. Slilite kuwi dilangi. Mula nek bar mangan tahu ki kumuh. Kok nyangkut ning Asli liten ki nek iwak apik lah kur bayem. Terus piye karepmu? Maksud kula nek kula ngeleke Tatin ngoten niku, mbok Tatin yoh ngono introspeksi dene omah. Mriku mamah kalih kula. Dadi ketoke kula ku sing leletek wong lambe kula sing lincip, sing lunyu, sing kula fitnah. Kula dibuli lho sak alam donya. Nyon sewu cangkeme mimi kae bosok kula tinggal loro-loro kula. Lah encen iya ki rumangsaku. Kowe meneng ah. Pak Apri meneng sik. Iki ana masalah iki. Wayangan iki nek ora tak rampuke, kok ndak bintang tamu niki daro apik, dora apik. Dora akur. Tak kisruh ngoten to. Daro. Terus karepmu piye? Maksud kula niku nek Aku mayang. nggih nek enten Nek ana kula kowe Tatin ra mangkat. upama kudu mangkat mergo kon meneng begegek wae. Ya aku gak ra iso meneng Loh, wae. Lah saiki kon padha apa? Rupa aku kalah ayu karo kowe. Ya kene sadar. Awak yo apik kowe. Oh. Ya kene. Oke ya ngene gentine, Mbak. Duh, kejeglok. Terus aku arep padha apa? Ngrasake iki nganti kejeglok. Mulai kowe meneng sik. Mesake tenan. Aku yo tak leren mesake. Iki lho, mesake lho iki perlu dia dibully oleh penonton lho. Ayo. Seolah-olah aku lalu dekek menungso terus. Aku ini ra banget pakmu. Oh. Kita sebenarnya aku melu jenengan jo undangan bayaran ya ora. Ora. Iki wis Aku dikritik piye-piye. apik wong lho. Soale wong kaya ngene iki Aku banget. Terus Aja iki aku Bu aja. Sri Muslimatun ki belo aku ra mungkin aku nang kene iki ra mungkin. terus aku kan piye lah sing bully udu aku lho. Kersane Alusane karo aku sing alus. Lah sing marahi sapa? Sing marahi ra alus sapa? ben ditengahi karo Pak Seno cara-carane kek Ki Seno ki kaya Suwargi Mbah Ngabdul. General tengahe yo. Suwargi Mbah Ngabdul. Waduh suwarga. Penengah ngono to. Pokoke sesama seniman ki sing rukun. Ora kena piye dadi. Oh, saiki sing dadi bosku ki piye njajal ngomong. Lah yo tak kon sing rukun. Iya. Kowe yo aja galak-galak. Mengko ndak iki diseneni penonton. Kowe yo sing lembut. Maksudmu ki ayu lho, Tin. Iya. Dadi yo sing lembut, sing apik ngono lho. Nggih. Lah sing kejadian wingi sing mulai sapa? Lah sing mulai sapa sing kejadian wingi sing mulai? Kula ngelengke le babakan le benake jilbab ramu ngoten tok ya kebecikane mriku to ning ditanggepi mriku Ngelingke muni piye jal? raimu nganggo kudung gede blah aku mau. Lah ya ngono ki jenenge ngelingke paudu. Sak ngertiku ngelengke. Kowe iki yo Lah. kleru. Lah kedahipun. Kowe iki wong Tatin ki dikudungi yo ayu, nek disawang yo apik. Nggih. Kok gede blah. Tatin iki nek dikudungi kaya gentrong dineki kain wae. Bakunipun kula kali Mbak Tatin niku jane ati resik ra ana pikiran apa-apa. Ya wis damai. Dame. Aku karo kowe Salim. damai wae aja piye-piye. Salim. Ya mung dhisik tulus ki tau nyang karo aku pisan. Damai. Bojo. Piye? Nek do gelem dame ketok apike kowe Tin. Ning kowe tetep ketok eleke. Terus aku kan piye, Mbak? Aku kan kepiye? Ya dapiki. Ya, Diapi. di Ngapura. Carane piye? Jenengan ngomong no. Ngomong karo netizen. Waduh. Wah. Lah sing bully Mbak Ami. Kaya- Mimin udah aku lho. Kaya omongane kaya wong Ngomong piye? ilmune. Sing alus, Nomor ten sing soplas. alus. Netizen. Hah? Netizen. Aku ya ora ngerti apa-apa lho. Piye saiki arep damai? Mbak Titin Maligi, Mbak Tatin. Mbak Tatin Tatin kok. Maliginipun. Kok Tatin? Nggih. Para pandemen ringgit, kanca-kanca penggemar Pak Seno. Nah. Mbok pilih kladuk ing ngatur kula ku nyuwun pangapunten. Kok kaya wong namung samu- ngemis. Sedaya mung samudana ing pepanggungan. Merga kula lantap rambe kula niku merga kula ora pede kalah ayu karo Tatin, suarane ya kalah karo Tatin, bodine semluhe Tatin, dados kula merasa iri ngoten lho. Oh, lah ora kena nek iri kono ora kena. Kuwi- Tatin ki gawane wis kaya ngono kuwi. Maksude awake ya wis apik ngono ki, rupane ya wis apik. Lah kowe ki tok ora orek kaya ngono kuwi malah medeni kok rumasamu kaya ayu-ayu apa? Kowe nang kene mau aku gumun wong wedok kok bringose tukul. Iku ora nengahi malah nambah-nambah mbon-mboni. Pakmu kahanan kaya ngene piye to, Pakmu?
piye? Tatin ngono. Apri kancaku mbot gawe mendina ya ngono. Pak Seno ya ora iso dadi jalan penengah. Pakmu. Ngapa, Pak? Lah kok ngapa lho, Pak? Kok Dek mendem kaos kaki. Karepane ngono ngapa to, Mbah? Ora iso cepling le dan kuping rambuté mlebu kabeh kok. rambut. Sabar. Sementing saiki ngono ya. Wong kuwi ra kena meri. Ning nek pengen oleh. Pengen itu. Nek pengen ki iso berusaha, ning nek meri dadi kowe engko dadi sirik. Itu dadi sirik ya. Rungokno kuwi. Wis cukup semono. Yo Mbak Pura ya Mbak Tati. Wis ayo Mbak Tati Ya. nggih nembang apa? Sriuning. Pak, iki ra nggo padu to iki. Wah kurang apik no. Wong kok nesu meneh nggo kowe bansine tuwa iki. Kira gak ardame yo gawe masalah. Maaf, meneh. ceplosan lho aku ora muni dhewe. Tatin. Ngapa? Ngapa? Iki suasanane lagi arep kondusif lho. Bapak kowe ngantek tak jaluk pitulungan Pak Seno ngantek jalan tengah kowe wis mbumboni meneh. Lho, Aku ora rasa ngerti to mriku nek sing tukang ucuk-ucuk. Ora, saiki jenengan tuwa ora? Mbok ora tuwa. Apa? Uzur. Banji usur. Kowe rasa lunga wong ora nonggon kok. Apa-apa arep digawani. Nggih, ngagem mbawa, Pak. Iya no. Putri kang sulistyeng warni Sri hening mastika tuban. Apa? Suket godhong aja nganti krungu lho tenan lho. Rasa. Anu Tatin ki pasang susuk nang nggon ilat. Lu aja nganti krungu lho. Suket godhong aja nganti krungu digawake dhewe lho. Sing mburi kuwi disusuki nganggo kompor kok. Lah ya aku yang ya aku kok mulo kok Ora omong ya ngomong. jane bocah ya biasa Biasa. kok penggemare nek sak madya ora mungkin. Ora mungkin. Sing mburi disusuki kompor. Kompor. Kok ora nek tungkune ya, Pak? Hah? Aku kari sumbu tok kok. Mbah Siono, Tati. karep melu sapa? Ambilan iki. Sing mburi dikeki Aku ki apa? ra belo-belone. Aku ki kan Sing tetep mburi keki apa? Aku krungu. tegese dinaik. Sing mburi nehi apa? Lho nek mburi. Omong ah. Kompor. Sing mburi keki apa? Lah kok iso? Lah nek neng mburi ki rak ning pawon. Pawon ki kudu ana kompor. Lah aku ora nggawa kompor kok. Lah nek ra nggawa keke mburi wae kok. Lah piye to? Ora usah bingung, aku ki tetep tresno marang sliramu. Wah. Kok panjenengan dadi tresna kalian kula iki? Ah nek loro iki nanggung. Saestu po? Kok nanggung piye lho? Kene ya ndek sumbu lho mangsane iki. Kok Ora padudon. Pancen Iya. iya. Aja tok anu to. Iki ya seneng mimin ki ya senengane kok. ucuk-ucuk ae. Ucuk wis ora ana wong wis tentrem-tentrem kok. Aku tak tentremke. Kene wae. Piye? Hah? Kowe wis tau dadak ya? Ora. Iki kaya ketemu banci-banci pensiun ngono kae. Ditakokke, "Tato dadak ya?" Wis karek kelop-kelop kae. Iya. Iya. Enak. Putra Kanjeng Sira lawe tak prangkung bejana Kamu bundel nyocok Kok bundel bundel ki. Wong bundel kok nyocok ki piye to? Ha iya bundel wae nyocok. Iku tuh jam bundel. Apa ya? Pleci. Oh. Mulanya kugruk. Nyekuk. Ya terus. Pepilo Wiratmaya Tanu
sriuning gugur dadi kusmaning tubah ya mangga ya suarane ya apik kok ya Dikancani ta, Lek? Ayo. Pak De. Srihuning mustika tuban labuh kusman lan sabaya pati mararaken wiraya wis prasetya nandhang ati
Mimin, Mbak Apri, Mbak Tatin masih ana. Ya. Ki mau muni gending Sri Uning mumpung sing padha rawuh akeh ya ditambah streaming Dalang Sena Channel ngancik 27.000. Wow, amazing. Luar biasa. Ayo padha ndedonga bareng-bareng ora ketang mung sedhela wae nok apa. Iki sing ngripta Sri Uning Abah Sukron Suwanda gerah eneng rumah sakit. Disuwunke supaya enggal pinaringan bagas waras. Ya ngono ya diparingi sehat. Ya iki mau putrane lagi wae chat karo aku disuwunke supaya ndang sehat. Ya, amin mak. Muga-muga ndang waras, ndang sehat. Ya, wis menehi rejeki wong pirang-pirang. Lah ya lumantar lagu Sri Uning ki sapa wae sing ora kerejeken. Ya, iki mau ya kerejeken kuwi banci loro karo wedokan siji kuwi. Lha omong kok sing apik. Matur sembah nuwun tanpa upami. Ya. Sik bali nggone Tin, kok ndak malah selak padu meneh. Kana. Sing siji rupane kaya serigala. Sing siji Sribombok. Yalah, sabar. Serigala ki rak perangane kewan to, Pak? Ora. Hewan. Oh ya padha wae. Basa Jawa karo Indonesia. Ora apa sabar. Riptane Mbah Haji Sukron Suwanda kejaba Sri Uning ana Anu Sesideman, sambung wanci dalu. Dadi kanca-kanca awake dhewe barang golek pangan ya lumantar riptane beliau mugi-mugi enggal pinaringan dangan. Amin. Ya, karo dilanjutke iki ana sing nyuwun Gerajagan Banyuwangi. Ya. Sing nyekar Mbak Anting. Wah ya diaturake. Ya, Ting. Elisa barang durung lah ya. Wah, isih akeh. Pirang-pirang kok ya. Ki ana nyuwun meneh pepeling meneh sing nyekar Mbak Tatin meneh. Wah ya. Lagi laris kok ya, Mak. Iya. Rasa serik lek Min. Rasa baene apa-apa nek rasa baene. Ki ana meneh sing nyuwun. Liwung Mbak Tatin meneh. Wah, saya umup. Umup. Liyane Tatin operasi. Oh, iki lho saking Hangsip nyuwun Mbak Tatin supados adus. Wah. Alalah, mula ambune kok anune pra umum. Jarene nek adus kowe pengen dadi ciduke lek. Moh, Lah ciduk kok nyelungup kok ngono. pilih dadi sabune. Wah, sabune wae. Mangga. Iya, Ting. Bawane napa, Pak? Bawane manut kowe, belam-belan kowe mambyat-mamyon wae sing suaramu iso munggah-munggah. Ya. Suarane apik bocah iki lah saka Jawa Timur kon. Anak dalang meneh. Ya. Ya. Ya, ngomong. Malah setoring. Ya. Lan jenengan ngomong wae yo. Dalang kok kon meneng ae iki ya piye Kaya kok kepiye? dalang kok ora oleh Bocah. Sesuk ya lancang ketularan virus Tatin ya pengaruh buruk kok dampak buruk sing nggon liyane kok kabeh kok wani kok. Dalang ora tok ngomong iki bayar sapa ora ngomong. Apa mayang Kowe kok mesti ketularan dibaten? kowe ketularan liyane ngono anteng ketularan kuwi marake Wes. dampak. Sapa ngerti lek lip sync? Ya. Mambyat mayang paman. dikersake Pak DC ana meraga tuwa ya semen leren sik ya lek. Piye? Kersane istirahat rumiyin. Senajan aku tuane rak wis koklok. Padha wae. Wis sisan, Mas. Kula uyupke napa riyen Pak Kula uyupke riyen. Wis ta ora sanggani wae kowe. Wis tak ngombe sik wis kene nembang kok. Gandeng belam biangan
nek apa ta kok ngliriki rono terus? Ora apa-apa. Kebanteran Bapak De. Ora justru swara ki banter. Kudu cetong. Ya. Nuswan Tujune gelase ki ora ketut mlebu ora jan. Alah Pak. Teles Pak, teles ya Allah. Teles lho Lek, ya Allah. Ya Allah, Pak De ra mesakne. Kok aku to? Iki lho Pak De sariawan patang nggon iki lho malian. Aku ki ora ngerti apa-apa kuwi sing Malah kok tekan ngendi-endi to, Pak? Ya Allah, aku. Wis aturu aku. Jantung aku. Asak gelase ngapyuk. Halo Pak De kalau Denko sing ngendang. Wah, Denko mbok ganti Endomele. Endomele ki anu lembut banget dadi engko nek tumplah. Ayo ora wangun. Nek rak terus iso turu. Mbak diganti susu online. Wes kaget tenan aku. Susu online iki apa ana to, Pri? Susu sing khusus tulang kae lho, Lek. Anlin. Oh, tak kira Susu online. Tak kira. Kowe malah dua iklan kae. Set-setan. Kok sasetan kok set-setan. Awang kaget ki sak karepku ya. Nek yo mesake tenan asli yakin lagi iki ana dagelan bintang tamu kok kekapyuk jarang panas raine. Mesake. Wis dungkap yuswa jek kekapruk barang. Yo. Pianyo Aman. Ata inceng kok. Kodene jegleng. Sip, kreativitas. Sip. Nek jane asline ya jan ngene iki. Ngono wetan blambiangan trong tanuk ngono kuwi. Jenengan bengok blambiangan. Bengok ndasmu. Sing kuwasa ki sapa? Kok rumangsamu Aku ki dalang kok diperintah sinden. Mau kon meneng sae kon bengok kowe jare kok plin-plan to. Jarene nek meneng anu. Apa? Engko aku tak seneni. Kok meneng tok sengeni piye? Lah ya kowe iki gaweanmu nembang karo nek nang kono engko karo oke ngono kae. Nek ora ana kowe ora gayeng pokoke. Engko nek bar oke engko wayange wit terus Copot idep. Itu dicopoti wis. engko nek tangi gara-gara oke. Engko bar gara-gara Lah kok nek mboten hoke tok bandem cempala. ayo ben ndadak netel e. Ayo. Yo. Netel napa Pak De? Cempolo. Aku mau. Aku ngadeg nek bangsa tetelan. Kuwi tetelan apa to, Pak? Aku ya ora ngerti kok. Yo. Lolor kita lalas angker. Teles ya ngene Pak Sono. Ayo kan dadak tok dumuk. Lah ngapa? Jaluk semprotan, virus kor. Virus.
Dagelan tua senior kondang kok gur kisinan karo bocah. Lah wong cetha agek temandang kok didumuk. Nek ra didumuk ya ora piye-piye. Kene iki rak ya urung tekan. Ha iya ya disambungi apa-apa. Dinggo memean. Ya, Ting. Kang kaliwat liwat. Wala ngomong ae. Saka Pak Hari Megong bur belakang kelir daleme mburi kelir kono mau sing gerajakan mau. Ya. Aja takon seneng susah. Wajane penak iki ning iki rong bengi iki ndapuk pengedram luput terus aku. Sing mambengi saya parah. Ya. Tanah endah gumelyaring kancane sak diwangi belambangan Ping kalih mawon. Dayoe teko yo aku ora apal kok ayo. Taman Sarina Swantara belambangan gumelane Taman Sarina Swantara belambangan gumelane Taman Sarina Swantara belambangan seneng-senenge wis mangga bukani saron yuk. Ger
Mano Regeng banget ya Pak, ra krasa kesel ya Pak. Oh ya kesel kok ra krasa. Ting, nyo. Nah, Lho. girong lho ya. Tambah. Tambah. Nyo. 100 nah. 200. Asah lho. 100 wae. Wis ora. 150. Wis turu mudhara ngono. Saniki kok gampang emosi lho jenengan niku. Aku saplok ana corona iki aku. Ayo mah ngoyak wae ayo marah emosi. Nggih, ya matur nuwun Mbak Anting Lambangse. Ya asli saka Kediri.
Mengko diaturake ya Mak. Iya, Mbak Elisa ya Mbak, digabungke karo Mas kok Mas ngantian Mbak Apri, Mbak Mimin karo Mbak Sehono. Ya. Mas Mbak iki ya ana kumise lho. Ayo. Kuwi nek didandani yo ayu dhisik. Iki po ya Mbak apa Mbah? Mbah apa Mbak? Wis sakarmu watone oman. Piye, sak. Piye Mbah? Sehat to? Wis Kesel. priksa. Kesel kaya mangkat. Ayo kedah-kedahe sak. Iya. Wis sagu. Ya muga-muga sehat ya Mbah. Ya. Sesuk tak terke nek priksa. Ya. Periksa apa to, Sa? Periksa apa? Gula wi mau lho Pak. Ora kok Pak Seno kok. Jare ro Pak Seno sesuk tak terke Pak. Aku periksanen Sa. Gah. Kaya Iki ora lara gula, Lek. bagus. Jiwa nek kowe iki. Aneh-aneh. Ya iki Mbak Elisa or karo Salaso. Nggih. Ngaturaken menapa nika? Ki. Apa? Jane iki pepiling sing disuwun Mbak Tati. Ning kowe nyuwuni dipalilahi Mbak Tati. Nembung sing apik. Oh, Sing nggih. apik. Apik lho. Wah iki diwakili Mimin wae piye? Aja aku disantap kok malah ngono malah ucuk-ucuk. Kono diwanek-wanekke. Aku tak ati-ati. Aku butuh mentol nek karo Mbak Tati. Ora salah ya aduk diuyap apa meneh salah. Ya aku dikancani to. Kowe nek diteladung lho kowe ngono. Ya ngene karo berlutut. Mbak Tati ning Kang Minul yang jagat. Nyekel nek to, Mbak. Minul yo ing jagat. Kula nyuwun idu palila. Kok idu? Idi kok idu. Idu ki air liur. Nek idi ki nyuwun dililani. Apa mareng idoni? Idi bukan idu. Idi Idi. palilah. Kula nyuwun idi palilahipun Mbak Tatin. Kula ajeng nyekar panjenenganipun kagunganipun tembang Loh, ya Allah. pepeling. Kok nyekar panjenenganipun Apa masene? Kok nyekar panjenenganipun iki piye Apa to? iki? Wong isih meger-meger. Meger-meger kok arep disekari rumangsamu apa? Wonge jak urip kok. Kok disekar. Lagu tembang jare sekar. Wale. Bener kuwi kowe iki ya do jeneng lagu ki nyekar nembang kuwi nek cara Jawane alus nyekar. Lah kok nyekar Ning aja jasad- panjenenganipun sa. Ora wis. Kebareng Mbak Tatin kula badhe Nembang nyekar menekar ngono. kagunganipun raganipun Mbak Tatin. Ragane. Iki ya. Padha wae. Sesuk wong mecicil juan ora. Rasane kok ya melu-melu Elisa. Lah mung kleru lek omong kok. Ya aja kleru. Pokoke nek getak aku tak tandangi tenan kowe. Wani piye? Hah? Wani apa piye? Amang kok. Saiki nek wani medona. Ora wani aku nek saiki. Ya kene ning kodak kene yo. Arep ngapa ning kota wong loro? Noto wayang kowe. Noto wayang. Kok emosinan lho, emosinan. Tak kandhani Mbak ya. Tatin kula nyuwun dipalilah. Piye, Pak? Mbak Tatin Mbak Tatin? kula nyuwun Kula nyuwun idi palilahipun. badhe nyekar. Adek-adek nyekar. Badhe. Badhe ya, badhe. Wis menengo, badhe. Badhe nyekar. Nyekar. Lagu Pepeling lagu nipun sekar pepeling. ingkang Saged kula wau. boten ingkang kula wau dipun disuwun suwun. sing nyekar Panjenenganipun sekar Mbak Tatin. Mbak Tatin. Ning gandeng Mbak Tatin. Ning kandeng Mbak Tatin. Gejala bisu. Gejala bisu. Amin. Kowe diplasuke lho sa. Aku duduk lho, Mbak. Melu-melu kae lho. Manut karo dalange. Langkung Sing bayar kono kok ora manut. Ya nek eleknya jadi not. Aku dengar apik karo kowe lho ning gandeng kowe melu-melu karo kaya iki. Ayo iki apik iki apik. Ayo. Aku Ndak aku piye? darani wong salah tak benerke. Aku piye? Mbak Tatin. Mbak Tatin. Nyun idi palilah panjenengan. Nyuwun idi palilah. Kula badhe nyekar jasad panjenengan. Kula badhe nyekar jasad panjenengan, Mbak. Simpel ringkes. Nembang ora sah izin-izin bareng. Kok aku dadi diseneni iki sing salah Mimin karo Pak Seno? Jasadipun panjenengan wis bener. Artinya apa jasadipun panjenengan? Jasad ki Dasar ki mayit ki. mboten, Mbak. Kula mboten mayit kenjenengan. Iki sing salah ki kudu Mbak Mimin, kudu Pak Seno. Sinten? Lho, Pak Dese ono. Ora melu-melu kok di melu. Wis entuk. Maksudnya niku nggih, Mbak, saged nggih. Iso. Niki wonten sawerane mboten? Ana. Niki sawerane nggih kula napa nggih Mbak Tatin? Ah iki kudu jujur iki. Ha dijelaske. Jujur. Jujur Ning ngarep sike kudu ning ngarep nek
Nek cara logika kudune kowe sing nyanyi kowe soalé. Lek logikane ya paronan. Ngandel ora. Apik. Kan le nyanyi aku. Ya kan iki dijaluk aku. Terus Ya, atas nama aku ya aku entuk sithik-sithik ngono lho. Wong ki nek ikhlas kuwi bakal rezekine lancar. Wis kekno tatin kabeh ra apa-apa. Ya kene, heeh, cepet kene. Wong didom ra urung ya wis jukuk se. lah jane piro mengko 1000 mung di para loro ya 2500 nggo apa es teh we kurang 300 Mbak dadi 400 oh ya alhamdulillah ana meneh ra kok didelikke Duluke ceneng iki 400 berarti ya wis 200 ya Iya ra, Mama. Salim Deal ya Deal. tak nyanyekke sing apik Oh, dadi Mbak Tatin iki. Ngopo wis rasah omong. Arep dadi makelar to iki. Arep melu padha mimin. Walah. Padahal malah ngusul. biasanya tampani sih nggih iki Nek ngusulke mau ya. komen beres-beresan ning ngarep iki bos kowe beres ya Mbak oke sip Sip, kamu emang teman yang baik. nah ya? iya sesuk aku dibelani tiru kuwi lho. hah sapa iki Ora nyanyi kok mangan kringete koncone. Ya ben lah ngopo. Lho ono padha wong ora nyambut gawe kok mangan gaji buta. Sing ngenehi Dadi ikhlas lho. daging. Ya Sing niki. ngenehi ikhlas lho. Ya jane ya ora ikhlas wong ora nyambut gawe kok. Lisa kowe mangan ikhlas kringete rasa? konco. Ih, aku ora Lisa, ngerti. ikhlas ra? setengah ikhlas lah kan di para loro Nya, aku ra duwe di 300 Dadi- apa-apanya. Balik. kan di para loro dadi ya Nek setengah kamu gak ikhlas aku gak mau menerima. Piye iki? do padu tak bubarke sik iki do padu iki lagune apik lho iki rukun lho iki Kepeling lho iki. Ya Pak Seno lho. Apa? Dadak minta izin ki ya ngopo ngono lho, meng arep ngadu domba. lho Heeh. Lho. oh Pak Seno Wicaksono meso disalahke. Wis ini rasing tuwa tumandang kok do padu. Mbok yo ket mau ngono lho. Sae ngono. piye Dite pira? 400. 400 Mbak 400. lho Nah. Dikelumpukke sik dadi Lumpukke. siji. lumpukke Ora ono 400 sing tuwa ora ono. Wis ndang do padu. Nggih nek dagelan tuwa nggawa saweran mulih gulone dadi 600 sih, Pak. Ih. Mulih. piye ya Ora situ. Piwiti sa ya engko iki sik terakhir isih ana sing luwih heboh nel Ya, liwung iki engko nek ora ya. nggih mengke juru kuncine iso balang apa iya Pak iya Rukun Islam kang lima puniki ketindakna mring para sesama aja padha ditinggalke rukun lima niku eno sahadate kang ngangka siji kang ngangka loro salat dene dene kang telu Ramadan nindakno poso kapat yakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna
Mangga, yuk. matur sembah nuwun. Sami-sami. Terima kasih. Nah, ngene iki lho singkat padat terus apa perlune. Oh, matur nuwun Pak Seno. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Wis. Iya. Nah, iki sing pungkasan ya, Nak. Ya. Ki ana panyuwunan liwung. Oh ya, Sing nyekar Mbak Tatin. oh ya. Karo Ayu sing ngurung nembang. Ya. Sekalian ya. Babarke pisan. Tambahi sing tuwa Prastiwi ya. Oh, piye?
Prastiwi lovers langsung tepuk tangan langsung. Iya. Yo. Wong telu ayo. Ayo Tin, ayo yuk, ayo Pras. Yes. Iya. Yes. Yo Mbak Tatin, Mbak Ayu. Nggar aturan kok kowe tak hukum kowe pokoke. Lah pripun ra mangkat kok menyang. Sinten to, Ibu? Hitungane dadi geseh to, ayo. Dalang utang. Dalang utang. Dalang milenial kok ora bayar to Mambeng. Ora bayar dengkulmu melocot kowe. Urung tenan. Iki mau tak bayar Prastiwi 2 kali 2 malam kok. Oh, urung e. Urung dikae lho. Urung. Takon pengendange. Ya kene neh. Cindil. Ceritane begini cepogoe kepunjulan sinden ngoten to, jenengan jatah ra mangkat ning tetep mangkat ngoten to. Lah wong wis ditari lho. Malam sadurunge iki tak tari sesuk kowe nyinden awan bengi ya yu, aku ora mangkat. Lho, izin ki nek sinden ki liyane Pak kula benjang mboten mangkat nggih. Ya nek iki ora, aku ora mangkat. Mlengos kaya aku. Nggih, Ndoro Ayu, ayu. Ah kok menyang tingil-tingil. Apa cah iki aku? Butuh e. Butuh, aku menyang wis ben. Ya. Ya ora apa-apa. Kok disaur utange. Ya beres. Ndak ngisini-sini dipresani para pamriksa. Wong pamriksa apa? Dalang kok utang. Isen nak aku. Mbok disuwun saiki wae men padha padange to Bu rasa kongko disuwun saiki. Wis tak dadekke siji ning amplop jaluk saiki ya dobel dhek tenan. Mulih karo ngono kuwi mesti gleling kae lek mulih. Iya. Terus tekan omah nganggo ondrok kang serah lemrah kae. Ah dedeke mung 150 cm kok nganggo ondrok. Aku mbiyen tau mrono tak ampiri mayang jam 8 bengi mlayu lho no mergane. Ah tangi turu kok nganggo ondrok dawa banget kae. Daster dawa kedawan kae lho dadi kan. Weh, mayat aku ya ngono. Sampai ini. Aku. Janar tak cucup kowe. Mbok omong. Mo. Ya, ya diaturke liwung. Mati kutu wong loro iki pokoke galine sinden iki ming Prastiwi. Sak gentho-genthone Tatin cep klakep to ning ngarepe Prastiwi ra ono. Lagi urusan pribadi kok aku melu-melu salah meneh. Rawani ya ya. Iki rawani kalah ayu kok. Aduh. Pelanggaran iki. Inggih, Bu. Inggih. Kalah seksi, kalah ayu kok. Seksi kalah ayu. Apa nek ming Tatin? Coba. Oh, maju pamerke, Apa wani ngono kuwi? halo. Ayo, lho. Piye? Golane. Iya. Si Pak kowe Pola. wani Mbak Tatin apa wani Mbak Tatin? Aku kalah nek karo Ibu kan. Kalah. Nang menange siji aku. Apa? Rada dhuwur. Oh, Ngece. Wis. Ngecen. ya apa-apa cendek kok wis ben kok. Ora apa-apa. Ning ayu, egolane ya apik. Rasah muni ngono, mau wis kenyek kok saiki melek ayu. Aku elek ayu kowe. Dan ora. Ayo dadi malek ngapa? Gampang malek aku. Padha dalange mulak-malik rajek. Piye? Padha Muni piye kowe. kowe? Mulak-malik rajek. Ya, liwung ya dijogeti. Oke. Ora. Ganas Iwan. Semungso Bu Prastiwi iki karo Karo aku masaku. lagi. Pokoke karo aku lagi ra cocok. Nek cocok muni oke. Nek oke ora wis wis. Berarti atine lagi ra cocok. Ya, wis ora apa-apa. Sing penting gelem nembang. Ya, yo. Diatine tengah, sing cilik tengah, sing SD tengah. Aku tuwa dhewe. Cilik umure napa dedeke? Dedeke sik tengah men. Oh. Druwoke. Aku ki cilik ning gedhe. Oh. Andelok apa? Mas. Iya. Awe Wis, bejo-bejane dalang duwe sinden ora ndek isin ya aku. Jane sing salah ki Pak Seno. Ngapa? Bu Prastiwi ki ora keciliken. Apa? Pak Seno sing gegeden. Aku iki nek nyinden sangu seragam lho. Seragam napa? Tasnya tilik ono, apa rok abang klambi putih. Nek rampung langsung dandan titik nang titik mlebu beraturan bahasa Indonesia. Seragam SD. Tulisane Impres ngono. Zaman kuno maku Impres. SD Impres. Ya.
Dadi, yo. Dadi. Bintang tamu yang maksud. Abola-balane cah SD ya trunyukan. Harae didempi. Ra apa-apa Pak SD kok rung mudeng Subasita ra apa-apa. Didepi ondol. Apa? Aja mancing lho kowe, Pak. Ya omonganmu diatur lho, Sing. Iya, aku soalé cangkeme Prastira ana kampase. Aku masuk ketularan ya. Wis piye? Pak Desone jumenengan kersane jenengan ajeng napa? Ngadeg apa Pak ngonamu? Jumeneng piyayine. Piyayine jumenengan apa? Ya ampun Bu. Lek jumeneng piyayine duliyane kok. Setelah aku sesuk dadi dagelan rusuh. Aku wis entuk alem iki mah ketularan. Sesuk-esuk ae yo. Awake rada ra penak. Syukur nek isih iso. Iso. Soale wong gula ki angel. Ngomongi. Ayo gliyak-gliyak. Alon watone lenetah iso kok ya. Gedek. Wah, gedek-gedek. Slentek tak. Apa? Apane? Nek men gedek-gedek kok apa? Horor, Bu. Aku ora mudeng apa-apa lho. Wis rasa dislenthek sing wingi wis isih mules e kok. Lah kok mules ke ditungkak apa piye? Ayo, sabda, Pak. Ayo sabda. Dadi sing niki sing dipanggil jenenge maju dadi leader joget ngoten. Ora kok sik kowe ora ngerti. Jejer. Jejer sing bener. Siap, gerak. Ayo, siap. Kene wong telu, Lek. Sing yuk, siap lho. Siap, ayo. Siap. Nggih. Cangmo, gerak. Das yuk, iki dase wong tua yuk. Lah ngepasi lho, Bu. Iki sik das iki. Aku ora melu-melu lho. Ora lho, aku ora. Lho jare cang kiri. Yo, Mas. Ijol nek nu ijol Bu Prastiwi nang kene, Mbak Tati nang kene. Aku puas aku iso baleske lara atiku. Lah keneng apane to, Bu? Das iki di Oh, keneng dase. dasmu kuwi. Neh ora? Siap braneh ora? Wis ta. Ki mau cang kanan ya iki mau ya. Ya. Siap, gerak. Nah, iki aku. Wah. Siap, gerak. Siap. Cang kiri, gerak. Jinjet. Iki tuh gedene. Lah ya, cang kiri lho kondok. Aku wong tua donggo dolanan wis seneng to. Jarene ora nggo, kowe jarene ora nggo dolanan gelo. Heeh. Heeh, Cen. Ayo. Sabda. Horor kok. Aku kok dadi ting prinding ya. Aku ting greges kok krungu sarane Bu Praski. Ayo. Bab piye ta aku? Aku Apa? virus corona apa? Corona. Iya, Pras. Sabda. Iya. Nganggo India lho, engko siap lho, Pras. Iya. Deng-tang kudu sing luas ya. Ya. Sabda pandita. Asik.
sing marani disenengi Abalala iki. Dek iki streaming karo rombongane iki mesti. Iya. Kirim salam cendol dawet. Oh iya. Nyawer ra engko tok pek ningan. Ora. Ora. Apa? Yo. Gelut yo. Kudune dalang ki hormat karo anak buah. Lho, ora bedina ming nesu. ora nesu. Kongkonan bajing-bajingke. Parah. Unek-uneke disampaikan, Bu. Unek-unek jenengan disampaikan. Ming kongkonan utusan. Kok susuk 2000 jaluk. Alah, lho. Pahit, Unek-unek tokke meleh unek-uneke ra apa. Mah wis ra iso metu. Dewasa iki dewasa. Wis dewasa terus iki guyone dewasa kabeh. Horor. Omongane Prastiwi iki aja tok percaya. Iya. Aku ki juragan blobolomo kok. Iya. Blobok. Blobok. Blobok iki matamu. Yo. Ayo aja kandang-pandangan yo. Sing tuwa ngapa kowe? Paseng. Malah ndelok-ndelok. Waneni neh Bu, waneni aku ya seneng nek jenengan waneni kuwi aku rasa ya. Do puas. Ya diajar wae yo. Ya. Diajar bareng-bareng ae. Nyo nek ada diajarnya. Jenengan ki apa tengen apa ngisor apa dhuwur? Sing tengah aku. Ngisor dhuwur malah pilih tengah. Milih tengah nek aku. Agak, aku wegah. Tarik. Bu, Heboh Prastiwi iki heboh. iki ya ampun. Aku ora tekan atiku lho, Bu. Oh, nah aku tekan. Aku tekan wong kuwi ra ndek perasaan kok. Yo, mangga. Wis mau ngarep dong. Sik. Ngapa? Aku ora sawer. Bu Pras pikantuk saweran. Ngene iki wong salehah ngene iki. Mbak Mimin kasih mic Bu Pras Mbak Mimin. pikantuk saweran. Nggih. Sik. Tak merono aku. Cincin. Wah. Nuwun nggih, Pak. Entuk sawer saka Mbak Tiara Yantika ya. Cah wedok wae ra util kok ke util. Ayo TikTok ya, ayo TikTok. Ya. Mbak Mimin yang ngarepe. Nggih para sederek ingkang badhe numbasaken dolanan anak-anak. Menika mboten ngangge baterai, mboten ngangge menapa-napa. Kok padake robot terus. Nyomitmu abot ka. Iki dipraktekke sik dunang tang. Kok aku sing nom-nom ngono kok aku. Ah sing tuwa sik kok. Mbah tuwa keri. Kok sik. Tuwa nggo isuk-isukan. Sik to. Iki sing duwe wenang seutuhnya penonton. Lho. Prastiwi joget mboten? Mboten. Joget. Jangan menolak. Yo, ding-tang seneng aku. Ayo kita lihat Bu Prastiwi joget yo. Yo. Tak sawer. Iya. Ya, iki. Ini. Baduke ndi baduke? Iki. Baduke ndi? Halo, Roy. Ya Allah.
Alah Dik 100 dhewe wangidan. Entah. Sing penting kan sing nonton akeh. Engko penggemarmu dadi akeh. Viewermu dadi akeh. Viewer. Ayo, Tuk, den ayo, Tuk. Ayo, Pak. Nganggo dolanan. Oh. Wah. Tepuk tangan. Iya. Lagi. Wong kewenangan. Lagi. Asik. Iya. Goyangan mau. Aja dipaksa kesel ya, Yu. Ora. Kene tak idak-idak wong. Apane sing dak? Lah ya kesel wae ora, kesel to? Heeh. Lah mong ngrene tak idak-idak. Mengke. Urute sapa? Dituding. Ayo geni kowe. Ayo bancingne kuwi makon-makon. Makon-makon dadi aku ping pindho. Wong tuwa kon pindho. Niki lho, Bu. Apa lho, Bu? Ayo apri ora kena baca ayo. Kowe mengke ditirokke lho. Ya. Ya. Tenanenanenen. Wis. Aja prasini. Ayo tirokke. Ya, Bu, wis dicontoni. Sapa? Ayo sakarepmu. Ayo. Ayo. Mbak Ayu. Aku gak encok ya, Bu. Apa? Encok. GM. Encok, Bu, encok. Ora krungu kupingku. Encok ya ora apa-apa. Heeh. Ayo. iya, Sportif. Ya. Apa? Arep kabur. Aku arep lingguh kene lho. Sabda Pandita Rat. Ayo, saya. Wis yuk, wis lembut kabeh wis. Ampun. Kok kaya wong Sing ngobahke bokonge tok kok sak awake. Ora kaya wong giling jamu. atik kaya blender. Lah ya kan lagi encok kaku awake. Tatin, ayo Tatin. Ya. Tepuk tangan buat Mbak Tatin. Nggih. Oh, kaya ana request sing suwe. Tekan setengah loro. Gari apa ora? Modal. Syukur. Seneni mbok-mbokane. Ya. Kok Mbak Tatin. Ayo. Kok aku menaku pindho. Bilang dulu sama Mas Denko. Denko. Apa sih? Denko. Ayo, akon Mas Denko. Mas Denko. Ora Denko ora. Mas Denko. Nyuwun dikendangi. Ayo Mas Denko. Kudu enten lho. Ya, kowe ngono kuwi omong. Madang urung tin durah. Tak durah. Tuh tangi jam pira? Jam 09.00. Dadi Tatin ki ciri-cirane kaya nggon kae lho ana sing tau pasang story. Ini huruf apa? Huruf apa? Ini S. Mas Tuloh. Iya. Sabda Pandita Ratu. Ayo. Kosek. Lah. Mentale. Kose lho, mau liyane ketake ora ngono kuwi lho, lagune apa nadane ora tung teng ora ngono kuwi lho. Rada ana ndut ngono ne. Ben Nadane iki ora tung teng kuk. Iya. sing bener to, Denko. Heeh ta. Ora nganggo ora Saiki dhewe maneh-maneh sing bener to Denke. Ambok sumpah cangkemmu ngono, Mas. Ngene iki tak kuduke penonton.
Sing bener to Denko. Lah sing bener piye? Denko ngene biasa ngono. Ya, Denko. Ah, kowe mau sing bener to Denko. Masa ta? Kok nek cang ngomong isal kalu. Ora yo, banget ke. Iya. Yang bagus ya. Pandita Ratu. Ayo kok. Sabda Pandita Ratu. Wah. Iya. Bubuk. Plak-plak. Wis. Ah kok suarane kok beda? Apa piye? Kok suarane beda lho? Bedane piye? Mongko kan padha to kuwi dadi bubuk. Kok dundung to bubuk ngono. Mbok iso dipadake, lemu turu miring mesti. Bocek. Bedane piye? Biasane piye ta? Oh bubuk ngono kuwi. Den kowe pancen karo aku mbok wi. Aduh. Kamu cinta ya sama gue? Mbok bilang terus terang sama gue. Enggak usah begitu. Iya. Asine piye aku sing lantarke. Ora kok muni dadak. Nek arep cepet mati ra apa-apa kok. Nek arep cepet mati karo Kok iso, Bu? Lah cepet mati. Lah apa? galake ra umum kok. Yo galak nek karo Denko aku ora galak. Ya. Jajal piye Denko? Jajal piye Denko? Awas, suatu saat kamu Iya. akan Alah. Sesok kowe iso ngadeg nang kene klepek-klepek kok. Aduh, ya kelepek-kelepek. Jajal wae. Saiki wae. Saiki wae kon ngopo? Rawani dhek rung siap mental. Parani, dadi aku tak parani. Tak parani. Parani Rono? Iya. Ya, masa perempuan marani laki-laki. Alah mosok. Prastiwi, kok linggung apa? Linggo. Lah ya diterus. Ki agak nyang-nyangan e. Jangan-jangan. Kok nek kedaden aku setar ya, Bu? Aku setan. Wis oleh siji, Bu. Kaden. Iso delokne kok. Sesuk anggere titi mangsane mayang adoh sak bis ngono arep tak keceri. Buayu semen cangkeme. Ah pas turu wae. Langsung tak cekoki tenan. Keceri gonamu ya omah aku. Adake. Iya. Wis rampung e. Wis Urung. Iki Mbak sing tuwa banci tuwa. Ora saiki wae aku srogo tuwa ngancani Pak De. Pak De sehono ki. Lho, Bu. Aku ping tengak-tenguk lemes. Ayo. Mesake aja Mas ana sel. Ya, ya. Ya ora? Ora. Cara kompak tenan kok. Nyo. Nyo Prasnya. Ya alah kenapian. Kenal kok Bu Prastiwi terus ta ya? Lho aku kan tersayang. Ini maksudnya piye iki njaluk kon Nyambut gawe wong telu. Ya iki tak pasake pasti men didum kowe karo Tatin. Mbak Anu wis entuk maunya. 100 kok didom wong telu ngomanan 30. Kene dresik sik matane iki. Aduh. Aku nek idere payu 50 e. Asik. Ya. TikTok ya. Ndak ra didum-dum kae engko lali. Kadang kira ngerti trike wae. Engko nek terus joget-joget terus munggah panggung terus tengok terus kene suluk wis mati wis sisa. Tatin rawani nakokke, Wahyu Ayu rawani nakokke ming jual jawil kae terus anggere arep takon piye Bu ngono. Ngopo? Ngono.
Duit teh dom-domke. Ah, tenan ora. Tenan. Wong iya asline ya maling kok asline. Kowe utang rong nyaur. Ya, nggih matur nuwun, Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya, sampun jam setunggal. Karo Mbah Siono. Ya. Ada sekedhik pengantikan. Monggo pangandikan kagem Pak Lurah mawi Budukuh. Monggo. Nggih malikinipun Bapak Lurah matur sembah nuwun sampun nampi kawontenan kula kalian Pak Dese Hono miwahi Budukuh mugi-mugi sansaya rumaket tradisi merti dusun menika lumadi kanthi sae mboten namung wilayahipun kang resik ning atine ya melu resik insyaallah pembangunan jasmani rohani ngono ya Nok. Wis ki pangandikan napa? Nggih mugi-mugi duka Mlati nggih. Lan sedaya kemawon tansah pinaringan dirga yuswa. Amin. Tinebina saking Suker sakit. Amin. Sembah nuwun. Sampun Mak Cangi. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, Nok, teruske dhisik. Ayo tak derekke.